Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore loh. Pada hari Rabu malam Kamis ini saya berada di Jalan Purwodadi Tanjung Daan Kudus ya iki lho. Belum bukan iya loh. Kono kidul nek arah rono Proliman Tanjung Pasar nanti mau. Nah, pokoknya iki gitu terus ono iki wates iki. Ono masjid iki Gang Pira Kepodang RT 1. Nah, iki dhuwur iki lho. Gange lho. Pancap lokasi pagelaran kesenian budaya ketoprak agung budaya mengar-mengar. Ah, bidan iki lho. RT loro RW 3. Nah, 500 meter iki. Lur masuk belok ke barat ini kayaknya lur. Nah, gang iki masuk menuju lokasi pentas pagelaran kesenian budaya ketoprak agung budaya mengar-mengar. Jangan yang apa itu pasar tadi yang ke barat itu pokoknya sing masjid wates ya lur gange lur. Nah, nanti ada gapura iki lur. Nah, iki ketok bar asar ya paling wis bar taman nih. Nah, iki lur. Desa ke Tanjung RT 3 tak RW 3 iki mau barat. Nah, iki lho. Dalane cor-coran. Nah. Terus menikung ya lur. Menikung. Ana laundry, iki ana titipan motor. Lho wis tutup berarti. Nah, iki lur gang iki lur. Ana titipan motor berarti wis tutup lur. Nah, iki suasanane ngene iki lur. Lokasine iki pentas ketoprak agung budaya di bulan Desember akhir tahun 2025 iki ning Ketanjung Undaan Ketanjung Kudus iki pokoknya lur. Parkire ning kono lur. Saiki lur nggon parkir sik ya lur. Agak delene kene sik lur. Iki lur suasanane ngene iki lur. Membaca mlebu lur. Ini wong mantu kita lur. Iki biar asar. Nah, iki suasanane ono motoran cilik-cilik iki. Da listrik, motor listrik. Trail iki akeh lur. Masih dodol akeh. Trampolin pol kidul kono. Nah, iki gange kok panggunge madhep ngulon ta rendi lur. Nah, iki lho. Pertaman iki lur berarti lur. Iki jam 4 kurang 3 menit. Sepi lur. Ini wong mantu iki.
lan iso tak gemingan tak tampi ana sajroning ati sawah. Rasane Wah,
iso ora karuan Lah pas mau yo metu kok iso nabuh kok iso ora. Sapa sing ndangi mak? Lah nek sing ngendangi kowe tak dono. Apa? Rai ra patek rokok. Lho ora kok mbok kono to ora medeni wong. Sapa? Lah tukang kendang ora mbok. Lah iya ora rokok ora ini. Yo ora. Nabuh ae kok nek ora iso nabuh mbok muleh. Aja ngono kok nek mulai tenang kapok kok. Nek kendang kok iso. Tak temne sih. Nggih. Lho wis bar kok. Lho mosok ing rong iki. Ah, kira tak. Alah ya lho aku mau krasa lho Dik iki mak. Wis kerasa? Wis Tak turutin sih ya. sembarang mbok terusno karepmu ora yo karepen kok. Ya tak tuku kapok kira guys. Lila aku ngendang ngape boko anjen. lho kok malah nesu jare kalem-kalem. Ya ora ngono carane, Adik. Carane piye? Weh ngono kok terus dibablasno. Lho, ditagase dipolot ben semangat arek. Wani nabuh kendang ning omahe dasteran ngono kok iso. Bisa ngendang iku lanang kok dasteran. Lho ora percaya katur anggere ning omahe dasteran. Masa iya? Anggere bojone ngene iki Dik. Ngono ya. Iku mono kumpulan STTI. Apa? Kumpulan suami takut istri. Yo dibalik piye? Ngaturke guping panuwun ngarsa dalem. Bapak alah ora dong kowe. Ora dong nek kowe. Ora dong nek kowe. Lah Lah nek koyo aku nuwun sewu ya. Iya, Dik. Cuma dhewe aku budaya ado-ado korembang ditekakno ning Demak. Iya to. Paling tidak awakmu kudu iso menyambung tali silaturahmi. oh ya kudune Adik. Lah nek ya ngono, iki mau janjane lepas, nyatane sego ya metu. Metu. Lah iya to. Ayam panggang nganti loro. Ayam kagak lu semute lah yang metu berang-berang ngono. Kok semut difoto Wong ning guri kono royok semut. wis agak ya kowe, ada biar pasir ora wedi kok iso. Bapak sapa sing kagungan kersa? Lah iya, Pak. Nah, bapak lanang karo ibu wedok tak titik Lambem lho. Ana bapak kok aku bapak ya lanang kok iso. Bapak waki gitu nggih. Delem? Lah goblok kowe iki ra roh iki. Wah, aku yo belas iki gawe ngene karo aku kok iso. Bapak. Waki tan. Wadisan. Wah, kumpul. Lawan sewa, setunggal-tunggal lah, Bu. Kandhane sapa? Wadisan. Wah, bener. Lah nek aku ambek bapak mesti gak gue kesel apa apa nek sing wedok aku apal. Bu Sofi, nggih ta mboten? Apal Aku kok curiga karo Bu Sopi iki kowe. lah dene. Lah Pak Wadisan ora mbok apali malah Bu Sopi mbok apali. Lah aku apal perkarane ngene. Apa? Aku rak dodol. Heeh. Sing nyang Bu Sofi tok. Ya kok iso? Lho kenyangan rego 50 kenyang 20.000 ngono biasa ya. Kok wedok? Alah nek aku ya wis kenal suwijik jaman aku pertama kali duwe HP Android ta. Lho, kowe kok duwe HP Android? Lho aku kenal Bu Sopi ku jaman aku pertama kali duwe HP Android wis kenal karo Bu Sopi. Mereknya apa? Kandhane lho aku malah ditawani terus karo Bu Sopi kok. Namanya apa? Angger aku silakan belanja di Bu Sopi. Silakan belanja di Bu Sopi. Silakan. Sopi ku aplikasi e. Ngawur ae. Lah ya sing penting gak Sopi ya. Beda ya, Mas. Iki mono Sofi iku Sofi. SOPEE tulisane. Wis Sopi. Lambemu gak iso. Kok aku ning omah kan aku alhamdulillah. Iya, Dik. Gawe buka supermarket lah. Supermarket. Wayamu. Warung omah sorger warung metu. Daerah supermarket keliling. Apa itu? Bangun belanja. Raja iki bakal tereng. Ya raja Dik gak iso. Ora ngono Dik niki Pak Wadisan kali Ibu Sofi. Ya. Kagungan kersa napa Dik? Iki netepi darmane sepuh Mas Molo Kramake kang putra. Mas Aris. Kalih Mbak sapa ya mau ya. Wis pokoke bojone Mas Aris ngono. Aris, Bu Aris. Apa kae mau ndedonga Mas? Piye? Mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Alah.
Alah cangkem mambane ngono tiwas muluk-muluk donga ora komplit. Iku lambene iku wis bener lho. Lah lambene ini wis sakinah mawaddah lah apane. Itu Donga iki sing komplit nek kanggo manten iki kudu komplit, Dik. kudu manten ya ngono iku. Alah ya kurang komplit. Sing komplit. Sakinah mawaddah warahmah mlumah-mlumah. Cangkemmu ya iki saiki. Isi wong Lah kok isi-isi wong piye? aku sebagai dagelan santri. Lah panganane wakile ane santri. Sing entek ya dapuramu kok iso. Wong yo ndongake mempelai, ndongake manten. Lho iku kudune sakinah mawaddah